Salajengipun minangkan kersanipun bundenipun panjenenganipun Simbah Samidi saking Radenan ya, Mbah. Karangasem. Oh, nggih Karangasem ta walah nggih. Saking Karangasem Sri Kayangan. Piyambakipun nuwun dhateng Gusti Kang Mupaos mugi diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine. Anggenipun ingkang Rajakaya diparingi terbolo. Momong putra wayah diparingi keselamatan. Amin. Ing salah guyon. Nggih. Matur nuwun. Sekalian minangkani kersanipun Bapak Kasijo saking Radenan. Piyambakipun ingin pun paringi lembu sak sampunipun manah badhe ngipingaken iki lembune mesti sehat saiki alhamdulillah. So dituku murah wae Mbah Samidi. Niki sekalian minangkani estu kersanipun Pak Kasijo saking Radenan, so Simbah Samidi saking Karangasem, pundutanipun podang kuning. Aja diwadahi sih. Ati joget ora, Mbah? Joget. Hah? Joget. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
dibanding-bandingin. Oh, aja dibanding-bandingin kan dari lagune sapa? Farel. Farel Prayu. Arep dibanding karo sapa Mbak ya? Ganti sesideman mawon Pak. Oh, sesideman. Sesideman nggih. Hah? Joko Tingkir. Ora ono ya. Sesideman mawon. Sesideman. Apa? Hah? Gubuk Asmara. Oh, gubuk Asmara. Yo, gubuk Asmara. Lambe meneh wis ora mbok dianyo aja.